sandale marojo Mas yo milek apa gak toko aku ora bisa ngayu Mas yo elek pokok gelem ngadosi aku sebab gantengku kaya Nabi Yusuf ketok kaose Mas yo gak ganteng sing putih rengose kesenian lutruk Bukti Wijaya kesenian asli bangsa menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing langsung berlandasan nang pancen asik wajibe wong urip manggono kampung nek ana kerja bakti ayo desa ayo padha dienggo penatane kampung supaya ora modine oga jangan dikari nek ana kerja bakti gelamang kuda sing wajib kita puji wajib dicontoh sekabeh para genah
biasane maju panggonan sing peteng dipasang Allah keamanane kampung ora ana sing ganggu mula peningkatan sistemling iku sing paling apa eling-eling menungso aja lali sekabeh menungso besok bakal mati nek wis mati dikubur sana pamile ana ngene kubur dijapit bumi ana kubur besok akeh penggoda kelepen kores kala jengking marang ana setan memba-memba wong tua nggodha iman kita sedaya supaya dadi cilaka gunung-gunung sing dhuwur padha ajur lautan sing jero padha ditutup sekabeh manungsa sing mati mecungul kaya jamur pancen bener ujare para rasul iku ngono sing diarani dina kiamat mula sekabeh manungsa besok bakal sambat bumi goncang-gancing jare kari seprapa mula saking akeh dosane para umat mula saiki mumpung ijek urip ayo padha sing ati-ati ayo sing becik karo tangga kanan lan kiri aja duweni dulur sifat jengkilan meri insyaallah besok matine gak tampa lagi ringen cantang no prepetan jompeng kecandang nyampe mbak karo ngenteni kanca seneng ngene nguri nek gak diringi gending jadi gak gelem metu ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat
piye iki piye iki wong tuwa rapi berawan prawane yen bengi nangis wae amat kawati karo manuke Allah manuke nek gending cucak rawa iku njemberi wong. Gending wong kene kok didoli gending cucak rawa. Alah sing anyar. Mbok yo senengane dulur munung kene iki. apa? Iki kuno. Iki maneh disoting. Disotir. Anggep jagung disotir. Oh disoting. Disoting gawe gending sing anyar senengane dulur munung. Gending cucak rawa iki wis lawas kuno. Mas, gawekno gending sing anyar. Cucak rawa. Gending cucak rawa Mas Purnomo, ayo diganti wangsalane aja manuk-manukan. Bisa kamu. Pitik. Bisa. Pitik-pitikan. Nek aku iso gending Cicarawa diganti wasalan. Coba saiki sing ngarep awakmu sing nguri. Oke. Ku coba melempar manggil. Aku sing ngarep, awakmu sing nguri. Awakmu sing ngarep, Awakmu sing nguri. oke ya. Ku coba melempar manggil. Manggilku lempar, manggaku dapat. Ayo awakmu sing ngarep, aku sing mburi. Babat aku kok meni jemutru. Cita maksudnya tuh awakmu guriku gak kok guriku ngono bi. Iya. Awakku sing nyanyi. Ayo engke. Ku coba melempar manggis aja iku. Pitik blorok ngendhok pira Walah. takoko mbok sampe ledeh tetep gak eruh aku. Pitikmu bisa iki ngendhok pira? Hop. Sapa yang ngono kuwi? Lho iki piye lho? Lho iki apa iki? Pinter kendanganmu tak kok tabuhi ku. Meni ben biya. Nek ana pelawak kudu ana gamelan. Terus nek awak ndek gak ditabuhi. Terus awak karo sapa maneh? Kaya penak-penak nabuhi barang kaya apik ya. Sebi merapak bi kena gelombang tsunami. Rumasamu yo ndok kematengan ngono lah. Sapa sing ngono nabuhi kon? Ndelok undangan bayaran ngono ta? Bayaran apa iki yo tarikan kok ana. Pitik bloro saiki ngendhok pira? Pitik yo tabuana diamput iku. Ditekakno kene tanganmu kok gegem kaya tak jeloki rasa lek-lek kok. Iya apa iki? Tiga meli gak gelem. Ayo loro. Iya. Diganti pitik ya? Pitik. Pitikmu bisa iki ngendhok pira? Ora tabuhan. Ya ampun, Dek. Kasar ele. Yo amit lebih wong takok eleke apa ya bi ya. Iki sirah tahmilon iki. Wong karo nek ngaron. Wong iso jereman pengen gambar nabuhi, tak ditabuhi muring-muring. Garing-garingan. Oh garing-garingan. Cek cetha nek salah cek eruh kowe. Pitikmu saiki ngendhok pira? Anggrem saiki. Yo aku takok awakmu. Oh iya. Jawaban. Pitik loro ngendhok pira? Iku ndangan ngono aku.
Untune entek ngarep dhewe. Ndudul di syuting mbokmu aku tak ndung ngarep dhewe delok syuting mek meringis ya. Pitik blorok ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok mok siji. Kene apa bibojomu plerak-plerok? Plerak-plerok mang bengi gak tak keki. Dadi nek ngarepe A nggurine kudu A. Pinter. Keki Pit iki nandi kluyar-kluyur iki anu. Kok iso rewari nang celana gak diumbah. Nang mubal. Lo lali pitik blorok saiki ngendhok pira? pitik blorok pur saiki ngendhok loro. Kene apa bibojomu plerak-plerok? Berarti ngendekem susane niku ngendekem kono lho. Diamput iku yo ngono nek wayah dakel metu kok riwariwi kaya. Mbok nunggu pra nunggu. Ngono nang anake nang ditaki ngono kok. Pitik blorok saiki ngendhok loro. Kene apa bojomu plerak-plerok? Bojoku plerak-plerok mari tak tonyo. Pitik blorok saiki ngendhok pira? Kok gelane kok ngendhok terus ya. Pitik blorok pur saiki ngendhok telu. Kene apa bojomu plerak-plerok? Plerak-plerok mergo gak kumpul aku. Pitik blorok saiki ngendhok pira? Telecek yo ndoke ya. Pitik blorok ngendhok papat. Kene apa bojomu plerak-plerok? Plerak-plerok bojoku tak tundung minggat. Pitik blorok saiki ngendhok pira? Tarangane kok akeh men. Pitik blorok ngendhok 12. Kene apa bojomu plerak-plerok? Anane bojoku plerak-plerok saiki 12. Pitik blorok saiki ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok 200. Kene apa bojomu plerak-plerok? Bojoku plerak-plerok lara kematul. Pitik blorok saiki ngendhok pira? Pitike gak gelem ngendhok. Kene apa bojomu plerak-plerok? Anane gak ngendhok tarangane dieker-eker anakmu. Kon sing gawe terusane aku tak gawe ngarep. Pitik blorok pur ngendhok pira? Pitik blorok saiki ngendhok mek sitok. Sitok ya. Bojomu lah kok plerak-plerok. Plerak-plerok bojoku tak totok. Pitik blorok pur ngendhok pira? Pitik blorok ngendhok mek loro. Oh, bojomu saiki plerak-plerok. Bojoku plerak-plerok tak totok. Oh, totok. Pitik blorok pur ngendhok pira? Pitik blorok Oh, tonyo kok totok. ngendhok 6. Bojomu lah kok plerak-plerok. Bojoku plerak-plerok mari tak totok. Pitik blorok ngendhok pira, Po? Pitik blorok ngendhok mek 8. Lalu ya goblok. Bojomu lah kok plerak-plerok. Bojoku plerak-plerok mari tak Totok ya. Lah iki kok totok. Sitok totok, loro totok. Kakan totok kaya wis lho gepeng barang rek nduk ngono. Lho. Ngendhok siji ayo dikai ngendhok loro ditonyo, ngendhok sitok ditotok, ngendhok telu lah ditinju. Wong ngendhok telu ditotok ae. Oh, ngerti per. Nah, inilah makanan rakyat. Kik.
matahari aja dapat dilihat. Halo yang arek kelubuk ketorok apa aku ngomong arek kelubuk pelerok ini kira gane pira ya 5.000 sewengi kasih kilo sak gelas sumpah gak ngejo lah Pak lep maju aja kurang-kurang ajar ayo mrene yo mrene kendele duwe saene duwe aja pringisan aku ora geduga nek wong pringisan iku mboten bawa mbok wong kaya apa wis rupane rambut aja kurang ajar laler ngono tak cuklek tanganmu ra di tangan kon lalu pemanya lah iki aku durunu kurang ajar nggih tamaku ki bareng mainan kaya apa mbok ge dulinan nek gelem lah mbok jawel-jawel kemanisen kaya apa ya mancuren ngagak wis rupane ra mondro dadi gawe terus kenapa ora mondro ngagak ya iso kok nyedekno ora sudi ra ngagak ya wis ayo dekno nek kon iso ngedekno dekno lah lha apa aku ngedekno wong lanang itu alah biasa ngedekno isin alah biasa yo ngedekno lambene dijaga nek ngomong lah yo ngedekno ngomong ya apa kan lha ngedekno ngedekno apa ngedekno awakku apa ngedekno awakku ngedekno apa wah ngedekno sengenge Re kok sajane wong kenale dorong kok wis jawel-jawel wis demak-demek wis kemanisen ta kemancuren kon kali blane mbok sing sopan ambek wong wedok disapa mbak tindak pundi aja ngono carane aku ki menungso punya harga diri aja sembarangan pepek wong wedok ijen mbok ke sembarangan mbok jawel ge kesempatan aja mentang-mentang kon lanang terus aku wedok itu namanya pelecehan aja deng mati apa dane ku segere rimisan setrum plus min tambah cicit tambah rut ngene dane yo tak plek nang ndene tak gelegek aja ngomong sing barang porno tok alah gelane kemanyake aja kurang-kurang ajar tak kindu opera di sekolah ambek wong tuamu ora man sekolahan sama ambek wong wedok kok kurang ajar aku ki apamu benda aku gekne wong kenal wae dorong kok isone demak-demak kok samangane apa apa oh ya ayo perasane Dilu. kaya apa dilu lho dilu maksudmu apa dilu apa kene oke kurang-kurang ajar lho ya aja kurang ajar tolong tolong ya alah padune yo ger mumu alah nginung bokonge sak ebor nek mlaku sok kok apa begini diluk tak tukokno irek aja kurang-kurang ajar lah yo nek tak bajang bayi ana wong lanang sok kaya ngono ku lho wis rupane ora rata ora nyegeri
Ambek wong wedok kok ngelamak lu kenale dorong. Apa jual. Bolane Ki Angele. Mosok digoleki ngidul ngalor, golek ngalor ngulon, sampe gak kecok. Lah sampean ku ya apa duwe anak wis gedhe, dicolno dhewe. Colok dhewe. Rumah sampean iki anak wedok kaya ancace pucuke. Sampean wis tak pamiti, nek aku kate blonjo nang pasar. Blonjo, kene krungu bengak-bengok lha apa? Ya apa aku digodho wong lho, Pak? Hah? Digodho wong. Digodho wong? Iya. Iki kurang ajar. Sampean ku Pak. Awakmu digodho wong. Temen? Iya. Sairo nduk sing bojo Sairo. Wonge ta, Pak? Heeh. Dempal, Pak. Gedhi, Gedhi. dhuwur, Ora sedengan, ya Sedeng. gede dhuwuran. gedhe dhuwur. Dhuwur kono sithik ambek sampean. Gedhe ndi karo aku? Gede kono, Pak. Oh, gak wani. Sampean iku. Gegemane. Gimana? Gede sampean, Pak. Oh, wani. Playune. Oh, banter kono, Pak. Oh, gak wani. Oh, tak tutuk karo apa kono. Golek ana wonge, Pak. Lho, nek awakmu dibedo arek lanang, celatun. Alah, wis tak celatun tek ngamek kurang golek sampe golek-golek ngene tangga iku mau tak sele. Rumah sampe golek utangan kono. Ngelatu golek ngene tangga. Celatun dhewe. Wis, Pak. Piye lem nyatu apa? Kurang wong aku anak sampean lho, Ah, Pak. piye? Kuwi kok nyelatu. Piye? Wis rajane tukang celatu aku. Piye lem nyatu? Lem nyatu piye? Heh. Wong prae ora mondro wis elek. Ah, Aja kurang-kurang ajar ambek Ya, aku. pinter. Terus Aja ngenyek mbak aku iki candra wis untang-untange kampung kene. Kate mbok godho aku lho. Mas aku aja napa gak wani. Kok kon nulakno aku jere wis gedhe gak payu rabi. Sing wis perawan kaset. Wis ora aku gak payu rabi kena apa kok gak mbok rabi. itu bukan nyelatu. Itu namanya tawa-tawa. Lah nyatune ya apa sih, Pak? Nyelatu. Kon gak wedi nek pakku iku jenenge Taji. Oh, bapak iku macanan nek ngono gelan. Nek pada esuk lak gereng. Kon niku. Sampeyan goleki, Pak. Rono, tak sumbarane mlayu nanti, Mang. Mlayu rono. Mlayu rono, tak cegati kono. Tuk. Sampeyan ro tak dirine wonge. Piye? Wong dorong-dorong dirine wonge kok sampe goleki. Ngono Iya. kleru. Wonge ku rompian. Heh? Rompian. Nisih tak golekane petik rompian tak pukul. Ya, di sawangane. Bari. Lho. Mbok gak nonton arek. Tuk, nomene tak tabuhane. Tak tabuhane dhewe. Aku kok ngono sih, Pak? Sapa rompian ya? Rompian. Wong rompian. Kok cek kendele dek kon? Sak pira kandele kulitmu? Kandel kulite kebo, Pak. Wah nek sumber tata dintai. Oh, meneng tak sumbare cek wedi cek mlayu. Tuk, no. Wong iki tak tabuhi dhewe agak kok. Tuk, no. Kok kebangetan dek kon? Gelane sak pira bantre mlayu mule. Ijek banter playune sepur, Pak. Oh, kon niku. Meneng kon rompian ya. Hei! Wong rompian senajan kon mlayu lalane naga kebacan. Ketep kon tak buru. Para piye? Yo, Pak. Oh, yo. Bapak kadang guru-guru wonge. Lah
senajan kon sak gubuk penceng paribasan. Wong saene kae gak nguasno aku. Gak ngerti nek potong aku kaya Lindu Aji. Mau bengi aku ngipi prasaku kok kebruan tretek. Mestine wong ngipi ki nek kebruan tretek jane. Kenapa? Nah, kon mung gak bagian ta? Entah ya tuku. Rokok itu apa? Orang dua. Kenapa sih? Kenapa? Enek apa? Iki tah gambare acang. Sewenenge. Ya Allah, ya Rabbi, ampuni kami. Jauhkan kami segala penyakit gigi. Kata kok seger kata. Ayo dok. Kenapa? 5.000. 20.000. Kayak siapa? Nekku. Kayak pergi. Api. Siapa? Mas Bek. Pantes piye kowe. Sih. Aku mau pengen ngipi ke bulan terbang. Cocok. Pantes. Kita mau dewe tak olehmu nyolong. Sumprit aku dhewe. Apa sumpah kok sumprit itu? Sadurungmu duwe. Kayak kon jaluk pira? 10.000 kena. Tak nyang ora gak? 1.500. 1.500 nyaimu ngono. Lah wis kena robek. Ya robengan kok. Pira pase lo pira. 10.000. Lurus tengah. Aku wedi nek tolongan iki. Iki piye kok ogo-ogo sak iki lho. Di radio. 10.000. Susah waras. Susah. Nyaimu kono ah. Tapi jarakmu dhewe. Tak dongakno padamu lakumu jembaro kuburmu. Astaga. Iso mencolok putri mancali putra. Hah? Senajan kan Maria sedina pepitu aku ora kagelek. Para piye? Ambek kamu kayak mari diuber wong. Kondangan rek war kenal. Oh, alah kebangetan nyandi nek mangane dira-ira. Kate nang kali aku. Lapo? Yesus.
Masih mbak nemangane keluar kenyang peteng ya. Tangga iki nek apik mbakku ya. Ngalor ngidul kabeh ngundang aku sampe kewareken aku. Ayo. Kono nang kali kono. Iki kowe yang ngojobno mosok ya rompian. Oh, ngujubno senake sementing. Ya ora pantes ngojobno rompian. Yang penting iso ngujubno. Rompian kak lodrok pantes. Wong ngojobno kate kundangan ya rompian. Nek lutruk pantes. Pantes. Lah iki apa grup iki? Tuh, Lah apa? klerok, Lah iku mbak cokot bagi apa iki? sumuk. Murah-murah ae. Hah? Murah-murah ae. Karepmu. Tukun Piro? 50 50 apa? ketewu. Oh alah. Iki kira marah. Tak dongakno akeh rezekimu, ado blaimu. Kok tuku ngene kok mbak-mbakno koyo arepe mulih. Tawane 50 dituku 5.000. Lah nek oleh gak oleh karepmu kok dadak. Loh, liwat. Jati iki. Ijek Kok angel men gawenane. delon iki. Jahitane ndak. Sip jahitane ku. Apik iki. Heeh. Alang, kok nek mari kundangan tak oleh gedang, entek loro kliyeng-kliyeng kon. Matur nuwun ya. Ya, adem selamat ya. Mati saiki, gak mati saiki kok. Tibake kembar wonge padha lemune. Seragan Mario sedina pisato gak pandling. Wong rompio. Mangkane kon ngomong, entek sitok iso nonop-nonop ngene. Bener omongmu tibake. Kono aja kurang ajar kon ya. Gedange seger. Hah? Seger. Seger apa? Entek sitok pedo iso mripat klemun-klemun ngene. Gedang mas iku. Gedang apa? Gepuke sakmene gedang mas. Aku mau tak telu kliyeng-kliyeng jare aku. Mah gak iso. Gak iso. Gak iso. Iki. Loh. Yuk kalian. Aku jatuh. Tolong piye? Elekno rompian. Nek wis petuk karo rompian Iya ono. Goleki pe. digoleki. Nek wis petuk Ono. Aku gak wani ya saya. Kok glane. Enek api. Ayo digawe. Alah. Mane kene Pak sepeda. Ya iki. Karepe nang piye iki? Lho lah ya yo iki mung tak kon goleki wong rompian. Nek wis Nek petuk iya ku ana. Lah iya sing rompian. Nek petuk gepu ana. Iya. Seketap. Wong sing dibubuh omongane rek. Ngono lho, kon ngomong apa sing wong rompian sapa gepu. Lho lah ya, tak kon golek wong rompian kru petuk gepu ana. Seketap. Aduh, enggak tahu ada gini, Jong. Iki lho. Ceritane apa ceritane? Piye sih, Jong? Kon golek wong rompian kok. Piye sih iki? Karepmu ku piye? Aku gak pandring iki. Nek es petuk wong rompian, oh alah. Tak kandhani rompi ki lek sapa? Aku sing jelas. Nah, rompi ngono Tak sulap. ora iso. Lek sapa? Lek seken. Kene tak
kabeh iku mah termasuk salah kabeh. Ah. Apa sebabnya kok sampe ngerek kok dosen kaya ngene? Ya. Sepisan peno terlalu ngekang karo anak. Anak peno wis gede. Ya ono benere nek ngekang karo anak eling-eling anak wedok. Tapi aja terlalu dikekang. Kasihlah sedikit kebebasan. Oh, ngono lah saiki ngene, Bol. Wong papat iku aja atik gegar-geger. Lah. Saiki ayo nang Desa Munung ndelok Ludruk Budi Wijaya. Ngono ta? Atas kerukunan tuh ngene masyarakat kene sing Iya. kemarin tuh Bapak penjabat setempat katanya terlaksana untuk mengadakan pertunjukan Ludruk Budi Wijaya. Ini menunjukkan bahwa persatuan wong Munung dan karo Ludruke